Mbak, apa bener toh nggonmu renek rambutnya? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah arep nangis sih. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus rene ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Mbak, arep takok. Kena apa sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet dene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Re panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh kaya tumon iki. Penak, Mas. Re panggah ngono apa piye? Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Ancane lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih iki. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi no beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gak rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mas, Ana apa? kok bengi sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas ae. Ramas terus ora masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok durung esot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung. Pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah kowe vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas. Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren.
Dino keramas saya. Ramas terus ramas salah, bongko nanti sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang gak iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijegang. Walah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Keipisan. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung. Pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Sampai mirsani ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek. Mak, bahasa depannya Cina ki ngaceng ya. Aja mleroki to, wedi aku, Mak. Ya ora piye-piye, gur pengen ngerti aku, Mak. Lah apa to, Mak, nek udu ngaceng? Ngajeng, Lek. Oh alah, ngajeng to, Mak. Kok kaya Jawa halus ya? Ya ora piye-piye, Mak, gur pengen ngerti ae. Kotor lho iki kotor. Kok iso kotor ki lho? Mergane piye to, Mak? Tidak baik, nggih. Gak suka, nek ngene iki gak suka ya. Walah, tidak suka to. Ngono kok dadak muni kotor barang, Mak. Jan gak kuwati. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren Lah pokoknya. iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Pitik pokoke. pitik nek wedok kuwi lak mesti ngendok. Ngendok. Saiki tak tekoki, endok apa sing paling enak? Endok pitik kampung. Salah. Kayak jamu enak. Salah. Horen. Salah. Pitik ireng. Salah. Pitik putih. Salah. Endok apa, Pak? Endok sing paling enak. Ah, endok apa, Pak? Endok dikukur isuk-isuk bawa enak. Piye to maksudnya, Pak? Bawa enak tenan nih pokoknya karo molet bawa enak. Tangi turung ini terus. Oh iya, Pak. Iya, Pak. Iya. Iya, Pak. Pak. Ancane Ngomonganmu. keri-keri piye lho rumah aku. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Iji. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Temen. Nggih. Mangan ini ngombene wetan jahe pilin kasane lali itu
Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean roda. Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Lah woe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhuwit blonjo. Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko dhuwit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang dhuwit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek dhuwit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes ngene koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani njok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangklir ngono. Kowe iki nyapa to, Mbak, isu-isu kok geger karo tanggamu? Wong utang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne lho, kok balekne 500 juta. Sapa wong gelem? Sik. Utangmu iki piro? Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya. Terus kok sampai geger ngono iku piye? Lah kok bengi-bengi moro omonge aku kok nyaur 500 juta iki lho. Aja gelem. Kok penak temen. Utang 500.000 njaluk nyaur 500 juta. Aja gelem. Tanggomu apa ya ngono kuwi? Lah nek tanggoku nek tak utangi ora gelem disaur. Kok ngumon aku, getun aku ngene iki wis ra kabeh aku utang nek. Jane sing getun iki tanggamu to, Mbak, sing utangi kowe. Utang 500 kok balekne 500 juta. Eram aku berdosa kono. Ora jelas. 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang Piye? diurutke. Dipijet urut Alah bodomu. kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kayak keren. Wis ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di Ya diurutke. saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mau keluar, Mas? Iya Mbak, ada apa? Mau keluar? Emang Mbaknya bisa ngeluarin? Bisa. Iya, kalau Mbaknya bisa ngeluarin masuk sini, nanti saya bukain pintunya. Mas ini mau ngeluarin orang atau ngeluarin mobil, Mas? Alah, yang penting Mbaknya masuk dulu. Masuk mulu keluar, masuk mentang-mentang enak, Mas. Lah iya, mau apa enggak? Kalau mau ya sini. Ayo buruan, ini udah tunggu lagi. Ayo, mana peluitanku? Kamu bawa ya? Enak aja, aku nggak bawa peluitnya Mbak. Ini peluitku sendiri kok. Coba aku cek dulu ke dalam ya. Dia coba aja cek sini sendiri. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat nah padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah enggak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel lho. Kok muni ngono wis saiki. Woi, Nyapo? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo anu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, rabi-rabi.
Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggap gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa ta nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbok dilereni lek muita itu. Alime koyo ngene kok ita itu piye? Kowe sing gede berjanjimu. Tanah kuwi bumbune ben sedep. Lek manukmu cilik, Cilike rasa len. ngono kemelelet. Nek ora diimbangi kemlelet ya dadi keset. Ini parah. Obat kanggo manuk gudegene apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi? Jan positif ora tau salin sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemproh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Ya terus Terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Yang kangen. Wis tak kakek ngomong Mas ndang rene tak mii. Tumpung omah sepi. Budal. Dek, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania to. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng ku. Urung. Lho, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye ya ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas e? Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Aku iki gak mandang ayumu, Dik. Halah silet. Aku seneng iku. Piye gak umum. Pret. Ini Pak. Kanggo mas-mas ganteng sing rawet direng. Ya ora wedi ta ra wis ireng kok. Aku padamu.
Alah gombal ki yo. Ala bisa kresek pokoknya. Kerasa kejebol cintane mecer-mecer. Peredan cuk. Bayo, tekmu sakmene to, Bi. Yo ben. Sakmene yo ben. Lah kok iso gwedhi ngono, Bi? Pancene efek wis suwe ora disenu. Oh alah. Yo gede yo kenceng. Napa? Gak ngopo-ngopo, Bi. Pengen we? Heeh. Pengen Rene. Rene tak mii. Ya engko tak rono. So. Bah sak mene, bah rong mene, bah 40 mene nggih ku dhewe. Lah nek ra tekmu dhewe tek sapa to, Bi? Kowe ora melok nyangga, ora melok nukok-nukotang, aja cangkeman. Iya, Bi. Sakmene ya tambah apik, cekelane penak, suarane plok-plok, pas udan kena dinggo dolanan uwa-uwa, ya. Iya, ngono kok nesu to, Bi. Kowe manuk sak biteng kono. Pergi jauh-jauh melok komunitas manuk emprit nasional. Iya, ngono. Kon dicet lapo gak bales-bales. Ojek ngelumpukna rasokan. Yo, si repot aku. Kon iku selorosken banget kaya avatar ae. Yo kon iku kok SpongeBob. Kon iku guguk selek, guguk artis kok ya slow respon banget. Karepku to, kudu anakmu. Nek kon iku Ora ngurus. mbak yang dibales, emang aku jingkrak-jingkrak lho ya. Karepmu masih jingkrak-jingkrak mancal-mancal sak karepmu. Oh niku minimal yo. Lek dicat iku langsung sacet ngono bales timbangane. Ora ngurus. Mak Nur, besok tak jalan-jalan nang pantai gelem ora? Ayo, aku suka lo nang pantai ini iki. Kalau ndelok samsat. Mak, wih. Delok samsat. Iya, Mak, samsate nang kono nak sore wapi. Nang pantai delok samsat. Iya, juweh mangsaku. Kare pajak motor apa piye jane iki? Kok tekan pajak motor ini apa to, Mak? Samsat matahari iki lho, Mak, matahari. Sunset, ora samsat, Lek. Lho, apa wis digenti to, Mak, jenenge? Jabang bayi bocah iki, jan kewondere nemen kok. Lah aku yo ora ngerti to, Mak, nak jenenge wis digenti kok mau takon kok. Heh. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang 1 nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat kan aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Lah ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang 1 ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing dalang. Tibake aku. Iya. Ono kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke, selamat menempuh bentuk baru. Pak Nur. Dalem. Ngomong sing paku bolong sing cepet. Sing paku bolong sing cepet. Iya. Oke, ACC. Iya, gas, Mak. Sing paku bolong, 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 sing paku bolong. Lancar jaya. Tapi kok kaya ana sing aneh ya. Iki tak rasa-rasa kok gak penak sesuai ya. Sing paku bolong, sing paku bolong. Lah iya nyasar kuwi, Mak. Sing paku bolong iki bos iki. Lah, ra tenan to. Iki jingkrane sing paku bolong. Tapi sing paku nek gak bolong ora ya dileboni. Bisa ki piye to jane iki? Lah, aku melu bingung, Mak. Nek sempak buntu ra kena dienggo lho, Guys. Bisa ki piye to ki? Lah iya. Gak suka lho aku. Jargu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, cek kelingan aku berarti iki.
Pepe, nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Manor sing ayu. Lagak sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangre, mari ngono terus diumbah kuwopyok sangre maneh. Umbah maneh kuwopyok sangre maneh. Aku ya ngantek-entek pikiranmu pintu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Ya. So-sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Ki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur, garapan karek saiki lho dibarni pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Lembur, Dik, terus mulai dijak nongkrong cacah gitu. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cacah atau karo sapa nah? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Kangen karo aku ta? Wah, sing ngono sapa? Alah. Mbok rasa ngono kuwi. Mbok rasah GR. Alah, jenengan bar wingi ketemu nang endi kae? Layan. Nang pelayan dadi viral to, Weh. padu karo aku to. Weh. Heeh to, saiki padu pargelot. Dadekke sisa mawon nggih. Ya ya. Ayo. Kok anu ae yuk, bubuk ae yuk Mas. Yo aja wani-wani. Lah ngopo gak? Gah, urung ngantuk. Lah ya ngantuk ae bubuk. Ora ngantuk kula. Ora ngantuk. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa toh? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Ya mau nyenyenyenyenyenye. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa nah wi? Kok lagi krungu aku? Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang lo nek iso. Sini anak muridku ki ngono nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Aku ki nguwebet pengen rabi. Yo rabi karo aku. Tangan dari ojo. Aja piye to? Wis kadung menyonyong. Wis mending gak usah. Lah nyapa? Apa kowe moh ya karo aku? Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteot iki? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gungene wong ngerti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku ya asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saluhku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu.
Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loro so. Medeni. Ndak gur dalan bayi mederen. Tahan dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Saruhku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loro so. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyap. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mosok ora jebol. Anja. Ini parah ini. Bisu. Wi, mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui. Eat. Belut kui. Il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut itil. Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Anja. Nomor siji gelem pacaran karo rondo. Iya. Yang nomor loro, Mbak. Nomor loro, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor telu, Mbak. Nomor telu, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik bakso, enaknya bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapo lho biayane karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Ngene. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang?
Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu kaya ngene iki akeh ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki cumane sapa? Lah ya apa ume? Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare. Lah ya sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Iki lapo lho Dik kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku masamu gampang apa piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lho. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Kowe penak brojal-brojol kene sing golek pangan. Isi to kowe. Sing wingi tak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kubis po iwak, miprate didelokke. Ala iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Ning iwak anu wedhus ning dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padha kae ya ming wangun-wangune ngono lho men kono kok men. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak larang ya dikeki. Iya. Iki nek di keprak-keprak ngene iki kan anu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi nanti wong sing streaminge ngerti lho nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku ya ming saka cangkeme cah siji iki nyoto kok ngopo aning wingi rak ora sing wingi rak piye nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis teruske wis rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis lah apa ayo kowe cerewet wae ngomong kon kowe saiki nembang gubuk asmara aku arep ngopo-ngopo sakarepku arep ndandani kotak sakarepku arep iya arep dudukan sakarepku ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku kok iso ya iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok ya aku yang mau nyanyi lho lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah pripun iki nek mboten purun nyanyi modar kowe ora bayaran ayo anek nyanyi sapa sing bayar lho ayo sakarepmu oh dalange kuwi kok ora positif ki piye to kuwi Jon iya kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi cakuin iya ya esuk dibayar ya Aku isu mau petuan surti lo nang pasar. Lah nyapa, Mah? Jarine mambenge kamu gonceng rondo. Tidak nyanti. Mambengi petuk ning dalan, Mah, tak gonceng pisan lah wonge mlaku lho. Lah urung teko nggon wetengku luwe ya tak jak mangan to. Mangan po mangan. Lah nyapa to, Mah? Wo, yo wis le mangan gak apa-apa. Awakmu nesu to? Ora nesu lah jaremu nek membahagiakan rondo iki berkah. Lah iya. Tapi awakmu tak bebasne ya aja kebebasan lo ya. Ora mah, lah aku wis duwe mama lho nyapa terutusan gone rondo. Mas sampe enek tekdunge rondo woh. Manukmu tak ketok ra manu-manuan.
Aja to, lah aku ora duwe pusaka. Wis nyanyian ngono. Rokok moro-moro mesti takok. Semang-semang omongi sing ngarang-ngarang. Ya isan lho. Rokok moro-moro mesti takok. Plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja jane wong Ndodok ya. Aja ndodok. bulurah aja ndodok. Mengko nek ndodok. Bulurah boni kodok. Kurang ajar iki, kurang ajar. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Berarti wis ra iso ceng. Sawae. Sawae. Anu cangkem elek. Talange njijiki. Kowe ya jiji. Wong Ya aku nek diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu apa rambutmu dawa kondur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Tali kenceng ya melorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndas matos. Ora nek ratas ya piye tenendas kok kiur-kiuri. Ayo men Mbak sampean. Selingkuh gelem ora? Ayo, kuanen. Jaman saiki kudu kendel, ora kendel diselip karo kancane. Anjay. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempit rasane enak. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku ku lho, aku malah ra sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anjay. Kok iso mulu sih? Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik iki. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek wandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe.
Eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong, tempe arem. Nek lontong ning jero tempe, merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Golekno lagu nang, sak lagu sing gak nggae huruf R jajal golekno. Akeh Jajal golekno. Bengawan Solo. Nah, kok gawe. Iya terus ngarepe. Lari kuwi gawe R kuwi. Kuwi gawe R. Berarti kowe cengok. Ning tawangono lintang sahayu. Aku ngenteni tekamu. Oh iya ra nganggo. Terus sak lagu. Mar kuwi yang gawe R. Berarti lagumu sik cengok. Iki lho delok rungokno. Kontong tanpa R lho ya. Iya Pak. Awas nek ngantekmu. Bahasa Indonesia sik. Bahasa Indonesia sik. Oke. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Enak brong? Gak. 2 ditambah 2 sama dengan 4. Wis enak. 4 ditambah 4 sama dengan 8. Gak enak lah iya. 8 tambah 8 sama dengan 16. Resik tanpa R. 150 ning dhuwur suket, mlebune anget, metune pliket. 1.000 geplak dewe pas arep metu konangan tanggane kapok. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek, karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan. Tapi polisi mriko lho, Pak. Polisi pirang minggu anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Di koning rono gelem. Kowe dikeloni ping pindho dikai duit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Dikai bayar ping pindho 300. Nggih. Halo. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikai pira? Mbah lali yang. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Dikai pira? Dikai pira aku tekok dek. Apa rupane malah kaya tikus. Aja nonton casing. Sing penting isine. Isine ngapa? Loh, sebab kulit karo isi iki larang isine. Kok iso? Contone piye? Kacang kae kulite murah ning isine larang. Bele kae kulite murah ning isine larang. Jarekmu kuwi murah. Napa kok tekan jarekku barang? Beda karo kulit kacang. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo epang-epang aku to Yu. Lah enek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku. Aku ndek wingi sore lho. Lagi mangkat nyambut ge ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah reng aku diperkosa wong papat. Nyuk. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Sok Neo walah reng kae lak pas anu arep tanggapan to, tak dokokne mburi. Lah ndelalah montore njojrok bar njojrok ki lak terus ki goling. Goling terus montore munggah, ora iso munggah montore. Lah kok temperature mati. Temperatur yut. Wong temperatur kok iso ngonoan ratur iki lho. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe.
kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan toh, kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir no. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadal lu. Ireng lagi perang menit loh mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Wah, marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo ahli suara iku cek api suarane, aja mangan barang panas-panasan. Kaya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. Iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kum-kuman sarung. Kum-kuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit. Toyol. Setan ngapa? Ngomong kok jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. Potonganmu nyongek. Lah sampean jojlok. Jojlok. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air money and chair ya. Air money and chair. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18+. Ayu tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo. Wong truk kaya elek duwe gandengan, mosok kalah karo truk. Penting sehat. Ngono lho. Sehat enak apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelo. Ting kluwe cek-cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojone tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono kita cek disilih. Sedelono piye lae untuk tak cakok yo rumah sak kok grogok jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditiupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Cuman seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang.
Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing ngliwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Uang kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Rondo ngene kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk ae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-suwe lek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Kita ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadalu. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Rondo ngene kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk ae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-suwe lek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Kita ra kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Masane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir.
Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadang lu. Ayu tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo Wong trek kaya elek duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disilih. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah saka kok greget jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Ahli swara iku cek apik suarane, aja mangan panas barang panas-panasan. Kaya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kum-kuman sarung. Kum-kuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit, Toyol. setan apa? Ngomong kok saya. jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongane, potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, Cangkeme bebek keciuten. Wayahe Potonganmu nyongek. lah sampean jojlok. Jojlok. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Ireng lagi berang menit loh mas aku. Asline putih orang turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Wah, marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng. Oh, Liceng wi kali kenceng, kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku utang padha karo. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18 plus. Ahli swara iku cek apik suarane, aja mangan panas barang panas-panasan. Kaya to. Genset, Knalpot, kompor, neon. iku iso rusak pitahe. Mangan sing adem-ademan. Kaya to. Kum-kuman sarung. Kum-kuman kotak. Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. Oh ngono, iya. Mangan sing barang halus-halusan. Kaya to demit, Toyol. setan apa? Ngomong kok saya. jelas sampean iki. Kon iku ambek aku lho gak padha. Hah? Kon dadi bojo ambek aku pirang tahun? Ya wis ana nek 40 tahun. Wis wayahe ganti. Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongane, potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh.
Wah, Cangkeme bebek keciutan. Kaya Potonganmu nyongek. lah sampean jojlok. Jojlok. Ayu tapi ra di bojo, beyuh leh melase. Yo, Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo ki oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kelo. Ting kluwe saiki murah-murah kita. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disile. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah sak kok greget jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditiupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya. Ngambang. Pak, kalau kopi yang panas, biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wonge. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ini, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya saiki ki aku enggak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jaman isik nang nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek disruduk suwe elek meteng piye lah kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono ki ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama iki English Dictionary 18+. Ireng lagi berang menit loh Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng ngono. Oh. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng, kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku utang padha karo. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane
manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu kok piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ra gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Cuacanya wadem. Enaknya nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapa enaknya. Ijlik Bakso. Enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane. Enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso. Ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Lah piye? Pemaksaan atau niku rame. Aku tekok lho. Mau wis mboten saksikan udah wis suwe. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mau. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki gegedan sikil kok tin. Oh, malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing kuwi arep goleki apa njaluk? Sugih, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane, Mas. Ramuane apa, Cil? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Suwis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki enek efek sampinge. Lha ki jamumu ya enek efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Angkri, Roma tidak ngarit. Mbak, sampeane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik no paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Bi. Jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca iki. 6 PI. Anak iku lho jenenge kadal, nek percaya takon wong tuwa-tuwa biyen ngono. Lagi pra ya dadak dukire kuburane. Oh, dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe ya, percaya. Weh, iki Mangan ini ngombene wetan jahe. Piling rasane lali bentuke. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean roda. Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok
Go tekan kene. Lah aku suka. Hawane pingin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti nek wong liya sing nitip dhek, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Dek, gawekne kopi ndang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran? Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak cah. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mak Nur, saya mau tanya. Anake ula iki jenenge apa? Yo piye to ki? Ya ora piye-piye. Esok-esok lho ki, iso-isone ditakoki jenenge anak ula bareng ki arep mbok jak karena malang ngono to piye? Wis ta, nang dijawab ae pertanyaanku. Ya cita apa cici anak ula? Iya, anak ula, dudu anak Solikin lho. Nek anak Solikin aku ngerti jenenge, guys. Lah wong anake ula kok iso anak Solikin piye to? Anak ula. Iya, engko lali lingo. Nek anak ula ki opo to jenenge iki? Bah, bocah ki sembarang barang lho sing ditakokne. Tak iso jawab ya alasan ndak suka aku. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya, Dedi. Bojomu mana? Bojoku masak ning pawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, podo reoke otak bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan yo kena. Anja. Kon dicet lapo gak bales-bales. Ojek ngelumpukna rasokan. Yo, si repot aku. Kon niku seloras pen banget kaya avatar ae. Yo kon niku kok SpongeBob. Kon niku guguk seleb, guguk artis kok ya slow respon banget. Karepku to, dudu anakmu. Ya kon niku. Ora ngurus.
Mbak yang dibales. Emang aku jingkrak lho ya. Karepmu masih jingkrak mancan-mancan sak karepmu. Oh, niku minimal ya. Lek dicat iku langsung sat-set ngono bales timbangane. Ora ngurus. Mbak, sampean iki awake lemu kok jer tiktokan ae. Hei! Aku kuota ra njaluk kowe. HP tuku dhewe, mangan ora kredit kowe kok rumangsane lancang. Apa rumangsane sing oleh tiktokan joget-joget ning tiktok wong kuru tok. Wong lemu ora oleh. Kok perasaku lancang. Ya ora lancang ngono, Mbak. Kuwi aturane sapa? TikTok lho ora duwe aturan. Yo emang ora ono aturane. Wong lemu dilarang joget-joget ning TikTok ora enek. Tapi awake sampean kan lemu, dadi disawang iku mbok piye ngono lho. Rasa kenyih kowe. Wes terus nih, gawe geng-geng kugu sing gemoy-gemoy kuwi. Terus nih, los. Nyapo. Yo ora nyapo-nyapo. Lancang merasa celutak. Wes. Ora patek krungu. Jajal balenono neh. Satu sate, 2 duit, 3 4 empe. Dalah. Sekarang nek wong ngarepe salam-salam wis ora percaya neh aku. Ora nek wong apik Lah arep nang ndi iki? Wong ditakoni kok malah mutung. tinggal ae. Wis dadah. Anja. Bi. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Dangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ariwan. Celutak, cocok. Anja. Bi. Ngomong tilpen tapi sing cepet. Oke, siapa takut? Yo ndang nek oke. Kecil lagi. Rasa omong ae ndang. Tilpen. Lah dalah lak tenan. Tilpen. Nggonamu. Pentil, mbok nancuk. Anja. Mak Nur, aku ndek wingi tuku obat cacing kok ora ana cacinge ya. Mak, ditakoni kok malah ngono iki. Oh alah, ngeten. Kok ora genah piye to, Mak? Lah kuwi tuku obat cacing. Yo kudune ana cacinge to, Mak. Nah, urip-uripan kok koyo ngene. Lah ya wajar to Mak aku golek cacinge. Wong tulisane iki lho ana cacinge. Ya seharusnya iki ya ana. Kowe iki nek butuh obat cacing ya diombe ae obate. Lah apa kowe ngedak golek cacing barang? Ora iso tulisane ana cacinge kok. Nek gak ono cacing rene ya. Lah rono kono apa, Mak? Ajak golek kalau nduduki cacing kalau enek kok 3 kintal kalau enek ya kan arep untalan ngono ya. Ngono lho cacinge. Lah wong kene tenanan golek obat dipertombo malah ngono to, Mak. Tobat nek omongan kok koyo ngene iki jan geting aku. Wah, aku yo geting, Mak.